Indrajit, Indrajit, anak lanang maju ing ranang kono jit. Istaken dawuh Kanjeng Rama. Aja nganti Dewi Sinta digawe bali. Warang duta saraya Rama Wijaya ya jit. Istaken dawuh Kanjeng Rama. Kepareng mandal pasilanjut tambah pangestu Kanjeng Rama. Weh, kata Wadyabala, Wanara Seta, Gedhe Selek, Anoman. Ayo maju. Kanthi Wadyabala segelar papan. Apa aduh. Thank you. Ayo, mulungno Dewi Sinta. Tak gawe balik tak boyong. Tak swanake Prabu Rama Wijaya sesembahanku. Piye? Sinta ulungno. Obak. Gedhe selek bunyuk putih. Bisa nglangkai blangke Indrajit. Oh. Berguru marang blatangmu parat. Anoman. Ayo. Aja mung Anoman. Anak lanang Bambang Purwaganti wae ayo nono. Bambang Purwaganti maju. Yo, tibane gunung anangan pecah sirahmu parat. Maju Anoman. Yo, waspada no. Woi. Obrak. Kempiling ngomong-ngomong parat. Woi. Ayo. Selek maju Anoman. Yo. Yo. Maju bareng. Yenado padang. Yenado balang Bedromo. Yen cedak terak saut sabetke pundak ngirok leduk wandamu parat. Aja kakean bebangal. Dublak ungkak wongko parat. Yo. Waduh, gigit ora ngomong-ngomong Anoman, bangsat elek. Yo. Sinta bali. Ayo, ngalengko diobong. Wah, Anoman. Ngalengko diobong parat. Ayo, Sinta kan bali Anoman. Tak angkat patimu yen to wayangan meneh. Bangsat elek. Yo. Ayo bali. Ngalengko diobongi. Wis go bali tasakuran anggap campur sari. Ayo musik ya. Punyuke anggap campur sari. Aja karo nganggut tok. Iya. Eta